lengo-lengo ngontak apa goreng senggring barang kok ndak nyuloh. Wah wis mendang-mendung iki ya. Apa udah naik iki iso nyerok senggring. Mbak. Mbak. Ana mangan rong, Mbak. Wetengku selak ngelih. Kain maling kundang kayak lo, lapo gemboran kayak gangean jaluk mangan, geni-geni mati. Tuh, kayak hutan, kayu-kayu telas. Yo, iya sek. Kilo agak digoreng, wae. Nanti mau tak percaya kok. Apa lagi iwak ya digoreng se agemu iki lho iwak itu nyekel terus diolah terus mateng lho tapi Terus lak ngelih kok. nyelah ya diempet kok ngeleh kok nganu kayak awet cilik pos ngono gedemu kok seneng kamu kok mangan lek ra dijulang ayo Lah apa, Mbak? ya sanane mangan lek ra dijulang ya ora mangan ora raken oh tangane Bu Amu lho Moh, lak doyan. Oke, kok bocah apa? Kok dolan kok malah doyan kok jalan mangan apa? Aku mangan gondok. Lah, bocah karo matane angel. Moh. Tak jelo pedus saiki ku kok. Mangan. Moh, Mangan. moh. Lho. Anak kok mengkono rupane iki kae metu-metu apa ada gelo aku kok. Mangan aku jaluk segondok kok kayak iwak apa itu? Lah iki kurang denyan nang, iki mau iku ana segre do liwat iku tak serok. Mah mbok sanane. Soale kowe sugih ngono kalek mangan sak jalukmu sing ayam bakar, Ngono, Mbak. ayam goreng. Ya mendok mangan iki kowe kok malah mangan. Mbak. Moh, Mbak. Mbak. Mangan. Si Mbak iki piye ta? Oh, Mbak kalau anakmu lanang sing ganteng dhewe ngene iki Mbak ya ditukokke ayam-ayam goreng ta ayam-ayam pecel ngono Mbak. Wong yang ono ya ini kok mangan kok sego ya, kere kok ajeg. Lah sugehe kapan Mbak? Ora ngono nang. Ini wong urip desa ku ya sakanane. Lah piye meneh? Ngono Mbak. Pakmu ya wis ra ono. Ya wis Mbok disyukuri. Heeh. Padahal awal iwak tok ngene iki yo. Tapi anu Mbak, Dijadun. rasane ku aku wis bosen. Senep. Luweh-luweh weruh sampean, Mbak. Saya senep. Lho, Mbak. Iku manganku malah mbok entekno. Lah kok gragas dhewe ngono, Mbak? Ya wong tuwa tok gagas-gagasno kira doyan nek tak pangan. Mbak. Wis kapiran meneh sego sak puluhan malah mbok dhewe. Jare kon gemateni. Lho, Mbak, tenggok sumber apa apa? Nek godhong. Lah gawe apa? Buntal kuwe lagi opo? Lho, jare anak lanang sing ganteng dhewe kok bungkel nggawa godhong gedang. Lho karo mak plaklek ngono. Lho jare kon mati, bekti, ramah, sumeh. Wis ora, aku pekno godhong kono pekno kayu. Aku ya ono ya ini kok kon mek godhong, kok mek kon golek kayu. Wis ngene, Mak. Lah lapo kok karepmu kok? Aku wis kepengin duwe angen-angen. Aku pengen merantau wae. Go, Mak. Aku mau maneh nek kon mek gedang, mek godhong gedang, golek kayu. Aku kepengin merantau nang kota. Ben weruh artis-artis, ben kumpul artis-artis. Lah nang piye le? Wong anakku ku yo mok kowe tok. Mbak, sepenting aku njaluk restumu, Mbak. Tapi aja mbok ulet-ulet ngene lho, kelekmu mambu, Mbak. Hati-hati ya. Iya, Mbak. Lah negarane wong. Aku njaluk restumu, Mbak ya. Pendongane, Mbak. Muga-muga malin sukses, Mbak. Sukses. Assalamualaikum, Mbak. Waalaikumsalam. Sukses ya nang. Aduh malah udan gombalku. Aku lunga merantau jane ya ora mentolo karo Simba.
Wis kepiye meneh? Aku wis bosen. Urip kok ngene ae. Kere kok ajeg. Lah sugih kapan? Wis njaluk pendongamu kok. Sing penting aku niat arep merantau. Wis ben ora dinyek wong. Mulih kudu sukses dadi wong. Wis, kowe tak tekati niat merantau. Bismillah. Ini Bapak dapat proyek besar. Tolong nanti kamu yang kerjakan ya. Siap. Di mana itu? Di Kota Jepara. Tepatnya di Desa Karangrandu. Siap nggak? Siap, Pak. Siap. Nah, kenapa kok kayak kaget Mas kamu? Enggak. Ini udah main-main ini, proyek ini. Iya, Pak. Sanggup kan? Siap, Pak. Total biayanya aja bukan cuma M gitu. Triliun tapi ini. Oh, ngetril untuk cross, Pak? Bukan, triliun Mas. Oh, triliun. Ini coba lihat dananya. Ini proyek jangan main-main ini, nggak main-main. Coba lihat dananya. 909,99999. Gratis ongkir ya, Pak? Bus, jangan main-main. Ini proyek besar loh. Oh, iya, Pak. Maaf, Pak. Oke, nanti kamu langsung gandol ke sana ya. Siap, Pak. Siap, Pak. Boleh saya pelajari, Pak? Oke, tinggal dulu itu. Senang kok? Senang, Pak. Senang. Kalau senang coba ketawa. Coba lagi. Yuk ketawa baru. Oke, siap. Tunggu jangan sukses. Siap, Pak. Terima kasih. Ya, Pak. Saya, Pak. Lho iki sawah semen nambane nggonmu kabeh to, Pak? Loh, iya. Seorang pengusaha yang kaya, kurang apa coba? Kamu kok kayak apa, Pak? Loh, rencana ya tak gawe pabrik kabeh, tak bangun 20. Yo di pabrik tok, Pak. Lho, apa jalukmu? Mbok yo mall, kon aku blonjo men cedak. Oh, iya. Njuk salon. Ya, tak gawekno mall peranti kowe nek blonjo ben kepenak, aku li ngeterke ya cedak. Kowe tak gawekne salon ben kowe macak ayu terus. Ayo ngono to. Kejaba kono tak gawekno hotel berbintang 34 lantai. Semarem ngene iki weruh sawahku. Wis Pak, yo Pak panas, Pak. Iya rumahmu ya kamu sendiri to. Sing omah tingkat lantai loro kan kowe ngerti ya, abang iku. Heeh, kuwi omahmu. Dudu, iku omahe tanggaku. Walah, Pak, kamu tenanan iki lho. Sindi. Omahku sing sandinge, sing lantai papat, sing pager stainlessan kabeh ana satpame. Oh, kuwi ya terus lak panas. Yo. Kok ora sabar. Lho, aku iki arep kok jalan ndi ya, Pak? Loh, mama itu ya tak jalan-jalan biar fresh, kita refreshing, lihat suasana untuk pencerahan. Ini bakal proyekmu ta, Pak? Iya, nanti mau saya buat lebih megah lagi, biar banyak orang datang berwisata refreshing. Lah itu kok gembes? Oh, nah itu nanti tinggal dipanggil ke Wahyu Sutomo dah. Beres. Kan Wahyu Sutomo spesialis stempel ban. Wah, ya kecil nandangi ngono itu. Api ya, Pak? Oh, bagus. Api. Loh, dekat kayak anakku. Malin. Lah terus kalau bocah ayu ning ngono iki sapa? Ndak mosok kawin kok orang ada misi mbok iki. Malin. Loh, Lah kayak sapa, Pak, kok ngundang kowe? lho Bu, aku ora kenal kok. Aku ngerti kowe, Pak. Loh, aku ora ngerti ayo. Biasa toh. Aku sekadung sugih kan ya. Oke sing ngerti wong iki kampungku dhewe. Oh, ngono. Malin. Lho kowe
iki sapa? Kowe ku anakku. Sore aku ora kenal kowe. Aku ora kenal Iki kowe. mbokmu ta, Mas? Duh, aku ora kenal. Aja muli. Wong weli, wong kusut, rusak kabeh. Gasen kayak ku tak tambani. Iki no Mas, ora. kono. Mesti ki bukaan kok lejono Pak Kadase. Lah kowe iki sapa? Aku makmu, Lin. Mbok Paena. Paena. Paena Lin si mbokmu, Lin. Aku ora kenal. Wong rusak, weli. Iki ngotor-ngotori gua, mikir. Mbok Tinggal lunga, Mas. kowe dadi wong durhaka. Tinggal lunga, nang mobil sik. Awet cilik, pol gede tak rumati, panunen tak tambani. Aku ora ngomong sepanunan, aku ora kenal kowe. Ayo Pak, tinggal ngomong Pak. Senang. Lah apene kowe wis tak ngakoni aku. Lunga sik, Mas. Lunga sik, Mas. Dadi anak durhaka. Ora, aku ora ngakoni si Kowe Mbok. tak kutuk Ayo dadi Pak. sempat. Loh. Pak, tidak ada disempak. Cici. Aduh. Malin. Kok gelo aku. Sabtu tak kutuk dadi sempak. Ngerti yang ngono ya tak kutuk dadi duit iso tak ge blonjo. Gila. Mbok, ngapura anakmu, Mbok. Aku gelo temenan, Mbok. Mbok, sepurane ya, Mbok. Mbok. Simbok. Tulungono aku, Mbok. Ngapurane, Mbok, sepurane.